A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul jinayati utawi iki kitab ing dalam mertelakeun aina jinayah. Pamdu mahdin maka utawi jinayah iku ana kalane maha kang waksa murni. Wa utawi amdu mahdin qasdu darib iku najanek wong kang mukul sason ing awak-awakan. Bima kalawan barang yaktuluhu kang membunuh kang mateni ieu si ma ing sokos fil golibi ing dalam kaprahe. Wal qatulan utawi membunuh ayana khata. Aramyu iku ngabalang li syaisin maring kang ngajung kereng bila qasdin kalawan aranana tujuan asobah halengenani ieu ramyu basyaron ing manusia pataqatala maka mateni ieu ramyu ing basyar. Wa musbihul amdilan utawi syibih amad bi ayyaro iku tetep kalawan yang tangabalang ieu si wong ila syasin maring awak-awakan bima kalawan barang fil galibi ing dalam galab-galib la yuktala ora pisan-pisan mateni ieu si ma kang ora pisan-pisan mateni ieu si ma walam yajib lan ana wajib kisah sugairi amdi opo kisah salian maha Edia suling dalam nalika hasil al-izhaku pengetahuan ruh bita'adi kalawan maha walau ampa maka lamun ngahampura anhu saking kisas anahdi dia saking ngalap denda manusopa uang yustahiku kang anduene hak kisas yusiman wajabat maka wajib iya dia kama kaya barang hiyah utawi iya dia iku tetap lagin ma taglidi semerta tapine ing dalam serta ngabotkeun waluhulu lilan kontan walau bisuti qatil maktul sanajan bendune wong kang mateni ing wong kang dipateni wapil khotolan iku tetep ing dalam ayat wapil khoto lan iku tetep ing dalam diat membunuh kaluluputan wa amdihi lan maha kaluluputan muajjalah utawi den tempo akan salah saawam ing dalam 3 pira-pira tahun alaman ning atase wong aqalah kang asobahan yusiman ing qatil wa pepat lan dientengkeun ieu dia fil khata'il mahdi ing dalam membunuh kaluluputan kang waksa kama kaya barang kulitot kang teman-teman kang ayeuna kang diabotkeun ieu si dia fi amdin ing dalam membunuh maha kama taqaddama kaya barang kang wis diingin ieu si ma yuk tasu din kisos ya si jani pigairi abin ing dalam salian bapak min mahrami bayana saking mahram au syuhur atawa ing dalam pira-pira bulan kang agung syurul hurum au pil harami atawa salian tanah haram pil hali ing dalam pada tumuli wala jam'ilan ing golongan bepardin sabab mateni wong sawiji paktul maka mateni sirapin nafsi ing dalam awak-awakan au biudwi atawa ing dalam anggotane majni aleh dil mapsali kang anduene ras-rasan iyakun lamun ta'anal qatilu sapa wong kang membunuh jatakallupi iku kang anduene sifat pamardih wa astuman yujna utawi asale wong kang den tatoni alaihi sapa ing atase man yan tapi iku ora nono anhu saking asal al kisasu apa kisas kanti pa iman kaya ora nono ne kisose wong nazala kang tumurun yasiman anhu saking janibi kuping sabab kubur au birikin atau sebab abid hasala kang hasil ier kubur lan iktik
wa asyrut lan nyaratkeun sira tusawi ing madaakeun tusawi tarapaini ing madaakeun ayeuna tungtung rorok pucuk-pucukan rorok ilmahali ing dalam panggonan jinabah lam tankoti ora den tugel sohihatun opo kang waras bidi syalal kalawan sabab kang anduene kang jempe wadiyatun lan utawi dia api kamilin nafsi ing dalam wong kang sampurna awake mi'ah iku 100 onta mi'atu iblin iku 100 onta pain golla toha maka lamun tangabotkeun sira ing dia pal muziah maka utawi kang nyukupi situna baina jad'atin iku 60 ing dalam antara onta jad'ah wahikalan onta ika wa arbauna lan utawi 40 mata tahamlin kang anduene hamil hakoh iku hakikatil Fain khafaf maka lamun taden entengkeun dia pa ibnatul makhad maka iku wadon onta mahad Isrunaka utawi 20 ka ibnatil labun kaya wedon labun almadi kang wis kaliwat wa ibnul labun dan utawi onta ibnul labun qadruha iku kira-kirane ibnu labun wa miswalan umpamane ibnatul labun min hikati bayane saking onta hika wa jadalan onta jad'ah in kulluhu iz kulluha ing dalam mangsane kulluha utawi sakabeh min iblin iku tetap saking onta sakikatin kang waras salimat kang selamat min aibiha saking celane onta walin idami lan iku tetap karena ora nono kima utawi hargane wa nisbulan utawi sapara lil unsa iku tetap kadewe dan walil kitabilan iku tetap kadewe kafir kitabi sulusuha utawi sapertelu dia kasyubhatil kitab kaya wong kang sarupane kafir kitabi wa abidu syamsilan utawi diat wong kang nyembah sarangenge wazuta majusi lan wong kang anduweni agama majusi wa abidul ausani lan wong kang nyembah berhala sulusul humus iku sapertelune saperlima kawi mengharga-harga sira roki konding abid wa janinal kuri lan widungan wong kang merdeka bikuratin kalawan abid sawat kang madani ieu gurroh linis bil usri maring saparone perpuluh wadiyatu rogik utawi dia herokik abid asru gurmih iku 10 tempuhane rokik rokik min kimatil saking regane amat li sayyidil amah kadue gustine amat pil akli utawi dia ing dalam akal walisani lan lisan wa takalumi lan larasan wa dakarin lan palanangan wa sauti lan suara wa ta'ami lan ayana ngaruksak papa wa ta'ami lan ngaruksak papanganan wa kamrotin lan hasapah kadiyatin nafsi kutab kaya dihawak-awakan wa fiuzunin lan ing dalam natoni kuping awistimaiha atawa angrungune uzun lil arupi maring pira-pira huruf wal yadi lan tangan wal batsi lan aina wal batsi panyabok wa syami lan pangambu al munhiri wa syamil munhiri lan pangambung irung wa syapatin lan lembe wal aini lan penon sumal basor maka kari-kari paningali wa rijlan sigil au masyi atawa melaku laha kang melaku tempat melaku 5 kang tetap kadua rojul wal khusyah lan aina paling singan sigi kanjut
wa aliyatin lan birit walayin lan ayana lahyah gado nisfu diyati utawi saparo diat wa tabqatin lan iku tetep ing dalam ayana undak-pundak min marinin saking lemes undak-undak iklan iku tetep ing dalam undak min marinin saking lemes irung wajaipah atawa benda kang tembus sulusuha utawi 1/3 diyah wal jubnu lan utawi diyah talapok mata rumus salibah iku saparapat diyah kang wis dingin lil asbu'i kaiku tetep kadue dariji usrun utawi 10 wa min halan iku tetep saking usbu al unmulah utawi ros-rosan dariji sulsun yaiku 1/3 diyah wa fi buhmin lan iku tetep ing dalam jempol wa fi munaqalah lan ing dalam ngalihkeun balung wasini lan huntu au mudihatin atawa tatu mudihah katingali tulang wasimah lan tatu hasimah sehat tulangna panisbu maka utawi saparo panis musriha maka utawi saparo 10 diyah bila mukhasamah kalawan orang ono persulayaan udwun utawi pembalasan tatune anggahota bila manfaatin kang tetep kalawan ana manfaat maklumah kang kinawaruhan wal jurhu lan atawan lam yuqaddir kang ora dipastikeun dia jurhu al hukumah iku panyecep bilqati ku tetep ing dalam membunuh at-takfiru utawi kiparat papardul mari maka utawi kewajiban Allah kang maka utawi pamasti Allah maka utawi kewajiban saking Allah kang ngadamel al iku ngamardekakeun sumasa maka kari-kari puasa kadihar kaya kiparat dihar babu dawal qatli wal qasama wa tai kebing dalam martelakeun ngadakwa membunuh dan sumpah itu karena lamun tang ngabarangi dakwahu ing dakwane membunuh lausun apa murad maret getih sumiat maka didakwa ieu si dakwa maka dirungu ieu si dakwa wa huwa utawi ieu laos qarinatun iku tanda-tanda lidanin karena nyana golabat kang lindih ieu karena yukhlapu dan sumpah khamsina kalawan 50 yaminan apane saking ari arah sumpahan mudain sapa wong kang mateni lah wong kang anduene mateni wong kang ngadawa mateni wadiyatul amdi utawi diat mateni maha ala janin iku tetep ing atase wong kang notani du iya kang didakwa ieu si janin Fa'in yakun maka lamun ta'ona ieu si mudai anil yamini saking sumpah imtana kang digah ieu mudai halapa maka nyumpah kalawan 50 alladzi sapa kang alaihi sapa ing atase alladzi yud'a didakwa babul buwati utawi kikep ing dalam martelakeun bugoh wong kang ayeuna berontaknya padu berontak mukhaliful imam utawi bogoh iku wong kang nentang imam ita awalu karena arah-arah ayeuna nakwilan ieu mukhaliful imam seanding sawiji-wiji ia sugu kang wenang ia takwil wa huwa hale utawi takwil dan batil iku nyana kang batil masyaukatin sembate kekuatan yumkinu kang nguatkeun syaukah kang nguatkeun ing syaukah al muqawamah opo ngalawan qawamah lahum maring imam alman isu martane nyegah li asya maring perkara pira-pira perkara lazimah kang wajib walam yuqatalan orden bunuh mudbirun sapa wong kang mabur minukum kang tetep saking bugoh
wala jari hukum lan ora wong kang natoni bugoh wala asirun lan ora wong kang diboyong asola kang asli asir wa inda amilan ing dalam nalika aman balik ittaparoku ing dalam nalikane berpisah ieu bugoh indal kida il harbi ing dalam nalika tutuge perang al asiru utawi wong kang diboyong laku iku diuculkeun di asir wa malan utawi harta lahum kadue bugo yurodu iku dibalikeun yasimal ba'dal harbi dalam sause perang pilaling dalam pada tumuli wa istimaluhu lan utawi ngagunakeun mal kalgos bi iku supaya hukum gosap babu ridah kuprun utawi ridah iku kupure wong mukalaf ihtiaron hale karap dewek bil huda kang anduweni pituduh walau li pardin sanajan maring sawiji pardu min bayanin bayane saking salat jahada kang angas si wong ing salat mukalaf ing salat watajibulan wajib istitabatu apa nyepri tobat lima lan yuhmala ora den tempo akan isi murtad in lam yatub lamun ora tobat isi murtad wajibun maka iku wajib ayuk tala utawi yang taden pateni isi murtad wa badulan ing dalam sausena den pateni layuk salu arden adusani si murtad wa layu sayin arden salatani si sopo alaihi ngatasi murtad mahal muslimin semertane wong Islam dapnan ing mendeme kalan tegese nyegah sira kala tegese nyegah sira mindoni jadin saking orang ana angas samidan ale maha masalah ora salat ye si wong mukalaf ala waktu jamin ing atase waktu sawaktu jamak istatibnya peritobat sirapal kotla maka kari-kari ing mateni bisa kalawan pedang hadan kena had tarikus sholah ba'daza ing dalam sause iki mateni sholatuna utawi nyolatan ingsun sadaya iku wajib alaihi ing atase tariki sholah sumadapnu maka kari-kari mendampil kuburina ing dalam pakuburan kita sadaya yurhamu diranjam hurun sapa wong merdeka muhsonun kang muhson bilwat isababati piakdin ing dalam akad nikah sahihin kang sah wa huwa hale utawi hurun zu taqallub itu kang andane sifat mukalaf wal bikruan utawi parawan jildumi atan iku diranjam iku dijilid 100 jilid dilkuri kadue wong merdeka wanapyu amin lan dibuang setahun kodrodonin kosri ing dalam seukuran lalakon kosor wariku lan utawi abid nisbu jildi iku saparona jilidan wataguri lan diboyong waduburil abdi lan utawi dubure abid zina ing dalam zina kal aznabi tetep kaya wong kang weweneh waman atalan sing sapa wong kang nakani yasiman bahimatan ing raja kaya au duburan atawa dubur bojo wedone siman au duna percin atawa salian parji uziza maka ditajis siman labulan konfi utawi ki kebing dalam martelakan hadanu ding zina au jid ngawajibkan sira lirami maring wong kang andalih biliwat kalawan ngawati wa zina atawa zina biliwat kalawan liwat wa zina lan zina jaldan ing dijilid jalda samanina ing dijilid 80 jilidan dikurin maring wong merdeka asona kang ngaraksa awake ieu sihur wali roki kiran nikutab kadua abid dan isbu utawi saparo arif melanggeri sira musona ing muson mukallapun yaiku wong mukalaf aslama kang islam yasi mukalaf huron hale merdeka mazana kang ora zina iya mukalaf wa intukom lan lamun ta ayana diadegeun bayinatun apa saksi ala zina ing atase zina he makduk yaskut maka gogori yahad ka an sadaqo kayan ta ngabenerkeun ieu makduk kodpan ing adalih au apa atawa ngampura ieu makduk ing kodib babu had sirko had nyolong wa wajibun utawi hadiku kang wajib sirkotin sabab nyolong wong mukalaf tegeri astihi maring salian barang bapane mukalaf paparin lan anak matabki ing barang kang madani kimatuhu opo regane sima biru bidinarin karang saparapat dinar mas
walau kurodatan sanajan ane dahab iku remekan bigairin kalawan salian lam yusab kang ora nono dicampur ieu sirup min kirji mistihi saking raraksaan umpamane si ma wala syubhatalan ora nono subhat dikamawujud bihi ing dalam ma disarikin maring wong kang nyolong kasyirkatin kaya ageg syirkah au yadaihi atawa ngaku ieu si sarik ing ma tuk tau dan tugal yumnahu opo tangan-tangane ieu si sarik minal kui saking pigalangan pa in ada maka lamun babalik maning ieu si sarik li laha kadue syirkah harijluhu maka ditugal opo sikile sarik al yusra kang kiwa min mapsiliha saking ugel-ugelane rojo rijlu pa in yaud maka lamun babalik maning ieu si sarik yusrahu maka ditugal opo kiwane sarik min yadin saking tangan pa in ada maka lamun babalik maning ieu si sarik payumnahu maka ditugal opo sikil tangane sarik pa in yaud maka lamun babalik maning ya si sarik patazirun maka wajib apa tajir bigalikati kalawan ora dibunuh wajug masulan dicelupkeun alqat wa tugelan bizaitin kalawan lengak mugla kang digolakeun ye jair utawi ki kabing dalam martalakeun kati tarik wa watu tarik utawi wong kang ambegal dadalan bila abi kalawan memedeni azirhu iku najir sirahu ing kati tarik wa akhida lan ing wong kang ngalap nisabi kadesa nisab noneta terus kapal yamini ikto nugel sira ing efek-efek tangan tengane akhdu warijlal yusra lan sikil kiwa pain yaud maka lamun babalik maning ye sikati tarik kappa maka nugel sira warijlal ukhra lan ing efek-efek lan sikil kang weneh in yaktula lamun membunuh ya sikati tarik awayakhruj awatawanaton ya si tarik biamdin kalawan maha yan hatim maka wajib alqatu opo mateni ne wabil ahdi lan sabab aina wabil ahdi lan sabab ngalap barang ma'al qati sumertani membunuh lazima tetap qatun opo mateni pasol buhu maka utawi mancer ing ayeuna maka utawi mancer maka utawi mancura ing koti tarik salasan ing dalam tilu dina pa in yatub maka lamun tobat isi koti tarik qoblado paro ing dalam sadurung nangkep bihi kalawan koti tarik hukiko maka dibuang koti wujubul hadi opo wajib had lahu kukir adam ora pira-pira hak anak adam hukin maka dibuang ya koti tarik wujubul hadi mancer apa wajib hadlah kukul ada orang hak anak adam salah makadinya dapat ting lah jangan lupa wa ghaira qatlin lan ing salian membunuh parikon misa temenan sira wa qadim lan andinginaken sira haqa al ibad ing hake pirang-pirang hamba pal akhaf kari-kari kang leuwih enteng mau kia ing temibane palas bak maka kari-kari kang leuwih dingin alas bakang leuwih dingin summa ukri'a maka kari-kari diundi cuma ukri maka kari-kari ngundi sira gitu. Babu syaribil khamri utai wong kang ngombe sejeng yo ado dihadkan bidun sapa wong kang sampurna bisyurbi muskirin kalawan ngombe kang ngawurukeun bi arba'ina kalawan 40 jaldatan apane saking ara-ara jelidan
wa aziri lana cir sira lila samanina maring 80 ajis ngawenangkeun sira wal abdu utawi abid binisbihi kutub kalawan saparone had kamil wa inna malan pastina yukadudi kadieu si kamil in zaida lamun nyaksin al adani sopong adiloro au akoro atawa ngaku ieu si kamil lanuk hatan ora ing dalam aina bau cangkem wa in taqoya atawa lamun aina ngutahkeun ieu si kamil khamron ing sajang babu hadus sailu tay wong kang hangkat wong kang narajang waman lan sing sapa wong ala nafsi ning atase awak-awakan ya sulu kang narajang ya siman otara patawa angga kota au budina tawa parji idpa maka nolak sila bilahot kalawan kang leuwih enteng palahot maka kari-kari kang leuwih enteng wadab nalan ing nolak awajib ngawajibkeun sira in yakun namun ana ieu sisial an budini ku tetep saking parji lal mali ora saking harta wahdir lan nyanyi sira talipan ing perkara kang ngrusak bedap ni sabab nolak wadmun lan katempuhan sira lima kadue barang tuslipuh kang rusak ing ma bal bahima apa raja kaya pilai ing dalam mungi lan naharola ing dalam dina qadrol kimah ing kira-kirane harga Allah alam.